raga kang kajiran tresna dinali dalining jiwa kegandrung parasmu ya orang gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasunyatan tresno kowe sumadeng wong liya aku terus aku sumandeng wong liya ora asik opo iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang mantan ana ning ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang ati lara perkara tresno rapi aku sumandeng